Jangan lupa hadirin yang berbahagia, kerja bareng dengan BG Audio, PW Lighting, PK Video Shooting Production. Sambutlah ini dia pentas budaya kolaborasi antara Wahyu Manggolo Seto, Turanggo Suro dan Slogo Tenowo. Ditoto barisane.
Lahman, penyanyi Mundi Pakde. Wah, kalah le. Wah, wah, Babatono Pangeran Sonti Laksono. Allah ya Allah. Babatono Pangeran Sonti Laksono. Allah ya Pangerane paring sandang paring pangan kahulan la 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 hey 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 ya hey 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 oh hey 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 oh hey
pangeran suntilan Allah ya Allah Babatono pangeran suntilan sono Allah ya Allah pangeran paring sambuan paring pangan kaulane Babatono pangeran suntilan sono Allah ya Allah Babatono pangeran suntilan sono Allah ya Allah pangeran paring sandang paring tangan kaulan Zaman wis akhir bumine goyang akale jungkir negarane goyang zaman wis akhir bumine goyang akale jungkir negarane goyang zaman wis akhir bumine goyang akale jungkir negarane goyang zaman wis akhir bumine goyang akale jungkir negarane goyang zaman wis akhir bumine goyang akale jungkir negarane goyang zaman wis akhir bumine goyang dolanan macong negarane rusak zaman wis akhir bumine goyang akale jungkir negarane goyang zaman wis akhir bumine goyang akale jungkir Wakul mu'min Muhammadun Rasulullah
Rasulullah Sotikul wabil amin eleng-eleng sirama Lah salamun apa wae men. Wah. Wah. Oh. Wah. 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 Aduh yung yahin bisa neng kemit keloyongan. Wah, besok keselupan demit ibu ya. Awas awas. Wah, tiba ijen le. Wah. Hayo, lek cak. Ngudak ngasih jam 3 esuk. Apa iki lek? Wah. Ya.
wedok genti walale kerisikan le ayo le ndang bali le genti kancane le ayo ndang bali ayo ayo ndang bali ngosek piye iki kancane wis ngen marem sik apa nganti subuh ki ora apa-apa repot malah piye ayo iki jaluk apa lek cek dijaluk wah walai ayo iki jaluk apa lek apa perlu iki jaluk mie ayam le jaluk mie ayam piye iki jaluke miso suwe le gawe miso lor dalan yo seger kuwi le daginge cendul-cendul wah ya iki nyawang apa kan mau wah Juk sepete dilangi le ngen resik le wah iki acarane seremonial rung sida le nah kowe pangkatmu pancen pembersih lingkungan dadi arko pen patut le wah cocok Kakang Adi dialem ngono terus guyu wah yo apa meneh iki lho
Wah. Wah, goleki tumpakane. Oh. Oh iya. Ya, Oh barang ora. Udule. aku iki jarane sing disenengi kowe. Disenengi. Koko telu le. Kowe lah dalah Wah, loro. loro. Wah. Mas Kejuk ditatakke. Mas Kejuk menang. Wah, ayo. Hash. Ya. Wah. Madhep nyang kiblat iki ngalor ngulon ya. Nggih. Wah. Wah, Siap-siap sing Nek. nunggu wit puli lor kulon kono iki saja. Iya iki. Melakna rada anteng men. Masyaallah guys. Wah. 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 Allah Ta'ala. Mbah Iran jaluk ilir-ilir. Ya. Mekaten